أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 20. Hari ini dinten iki kita akan mengkaji salah satu dari dua hal yang harus dijadikan patokan atau harus dijadikan peringatan buat seorang yang biasa berdakwah atau mubalik. Kalau yang pertama itu tentang berlebih-lebihan ketika berdakwah. Akula itu at-takalluf, berlebih-lebihan fil kalam. Yang kedua, Bismillahirrahmanirrahim. Wal khoslatu tsaniyatu wal khoslatu lan utawi pakerti asaniyatu kang nomor loro iku ala takuna yen to ora ono apa himmatuka tujuan sira fi wa'dika ing dalem pituture sira an yang aro iku ayan aro yen to gawe nyuwara tangis ayan aro iku yen to gawe nyuwara tangis al khalqa ing makhluk. Ayan aro iku yen to gawe swara tangis apa wa'dun al khalqa ing makhluk bi majlisika ing dalem majlis sira au yuzhiru utawa mertelaake khalq ing al wajda ing rasa demen banget waya syukulan nyuwek sapa khalq asyaba ing pira-pira klambi liukola krono sebab den ucapake iku nikmal majlisu sak bagus-baguse majlis sak baguse majlis iku nikmal majlisu apa sak bagus-baguse majlis utawi iki majlis li anakullahu krana setuhune mazkur li anakullahu krana setuhune sekabehane mazkur iku mailun lid dunya iku condong lid dunya marang dunya wa walan utawi iku ya tawalladu cukul minal ghaflati saking lali akhirat bal yang bagi balik prayoga apa ayakuna yen to'on apa azmuka sejo sira wa himmatuka lan tujuan sira antatmuwa iku yen to ajak-ajak sira annasa ing manungsa minad dunya ajak-ajak saking dunya ilal akhirati marang akhirat wa minal maksiyati ila taati wa minal maksiyati lan ninggal maksiat
ila taati marang taat, wa minal hirsi lan ninggal saking dunya, wa minal hirsi lan ninggal demen dunya, hirsi demen dunya, ila zuhdi marang zuhud, wa minal bukhli lan ninggal medit, ila sakhoi marang lumo, wa minasyaki lan ninggal mama, ilal yaqini maring yakin, wa minal ghaflati lan ninggal lali, ilal yaqdoti marang iling, ilal yaqdoti marang iling, wa minal ghururi ila taqwa, wa minal ghururi lan ninggal kabujuk dunya, ila taqwa marang taqwa, wa tuhabbiba lan yen to dedemen sira, wa tuhabbiba lan yen to dedemen sira ilaihi marang nas, al akhirata ing akhirat, wa tudkhidu lan yen to nyengitake ilaihi marang nas adunya ing dunya, wa tu'allimahum lan yen to mulang sira ing nas, wa tu'allimahum lan yen to mulang sira ing nas ing ilmal ibadati ing ilmu ibadah, wa zuhdi lan tegese zuhud. Zuhud berarti mengo saking dunya, wa zuhdi lan zuhud tegese zuhud iku mengo saking dunya, wala tahurrahum wala tahurrahum wala tahurrahum lan orang bujuk sira ing nas, wala tahurrahum lan orang bujuk sira ing nas bi karamillahi ta'ala kelawan lumane Allah Ta'ala azza wa jalla, wa rahmatihi lan rahmati Allah, li annal ghaliba krana setuhune, li annal ghaliba krana setuhune perkara kang kaprah, krana setuhune al ghaliba perkara kang kaprah, fi tibaihim ing dalem watake nas, azzaibu iku nyeleweng, azzaibu iku nyeleweng an manhaji syar'i saking dalane syara', wasa'yu lan tumandang bima ing dalem perkara, bima ing dalem perkara la yardallahu ta'ala bihi, la yardo orang ridhoni sapa Allah Gusti Allah Ta'ala bihi kelawan ma. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi niki adalah bagian yang kedua dari hal yang harus dihindari oleh seorang yang hendak berdakwah. Ya, pastinya sampai sebagai santri itu suatu saat akan disuruh untuk berdakwah atau disuruh untuk berceramah atau hanya sekedar memberi nasihat. Maka berhati-hatilah terhadap dua perkara. Yang pertama itu berlebih-lebihan ketika berdakwah. Yang kedua itu supaya tidak menjadikan tujuan pribadi dalam dakwah. Dengan cara apa? Dengan cara ayan arul khalqi fi majlisika au yulhiru al wajda. Jadi menurut Imam Al-Ghazali, seorang dai itu dilarang untuk menjadikan audiennya atau menjadikan mustami'innya itu sampai menangis-nangis. Ya terus akhirnya nangis. Ini kurang gak iso nangis nih. Pateni lampune ben rada remang-remang, dibuat menangis. Nah, itu menurut Imam Al-Ghazali sesuatu yang harus dihindari. Ya, atau sampai-sampai demen terhadap majelis ini. Misalkan saya
berdakwah, ya, saya berceramah di depan sampean, lalu sampai saya buat menangis sejadi-jadinya. Setelah itu saya buat sampean itu demen terhadap perkumpulan saya, sehingga menganggap perkumpulan yang lain atau dakwah atau bali yang lain itu tidak baik. Yang terbaik adalah saya, yang lain adalah itu tidak boleh. Sampai histeris, mustaminya sampai waya syukur sabar, menyobek-nyobek bajunya saking sedihnya, saking senangnya. Itu yang sangat dilarang, sangat dilarang. Bal yang bagi ayakuna azmuka wa himmatuka antatwa. Tetapi tujuan sampean berdakwah itu sebaliknya, apa? Menyeru manusia dari seneng dunia marang seneng akhirat, meninggal maksiat menuju kepada taat, meninggalkan demen nambah dunia menuju kepada demen pada akhirat, menghindarkan orang-orang dari rasa medit, itu bahasa Indonesianya pelit, pelit kepada lumo, meninggalkan rasa ragu-ragu kepada sebuah keyakinan, dan seterusnya dan seterusnya. Dan jangan sampai, kata Imam Al-Ghazali, wala taghurruhum bi karamillahi ta'ala, jangan sampai manusia atau masyarakat atau audien atau santri itu dibuat yang dikasih iming-iming bahasanya Allah itu karamillah, Allah itu sangat lumo nih Gusti Allah itu diibaratkan seperti ini. Pernah ada kisah yang ada dalam hadis. Ada pemuda dari Bani Israel itu telah membunuh puluhan orang, dan pada angka korban yang ke-98 dia sowan kepada seorang ulama. Aku iki wis mateni wong 98. Kira-kira nek aku tobat ditampa gak ambek Gusti Allah? Astagfirullahaladzim. Wis mateni pira? 98. Tobatmu kuwi gak diterima. Sampeyan luwih apik dipateni pisan. Jadi orang yang hendak tobat ini malah membunuh kiai tersebut. Pateni, jadi korbannya 99. Dia mendatangi lagi ulama dan ketemu lagi. Aku wis mateni wong 99. Kira-kira nek aku tobat diterima gak? Kata kiai yang ini zaman Bani Israel ya. Oh, jangankan wong 90, wong 1000, wong 100, berapapun yang kamu bunuh. Selama kamu itu sudah berniat untuk tobat, maka dosa sebanyak buih di lautan atau setinggi gunung Semeru yang ada di jauh sana, atau sebanyak butiran-butiran pasir yang ada di pantai. Suatu saat ini, tandanya benar-benar bertaubat, maka taubatmu akan diterima sama Gusti Allah. Makanya kita tidak boleh, kata Imam Al-Ghazali ini, membuat orang itu Allah ki Maha Pengampun. Jadi dosa gak apa-apa, maksiat gak apa-apa. Yang penting mari maksiat istighfar. Itu tidak boleh. Yang seneng maksiat, oke. Astagfirullah ya. Nah makanya Winda, ya aku wajarin kayak kota. Jadi itu ya, makanya Gusti Allah itu ngendikan dalam Al-Quran di surah Al-Ma'idah, i'lamu annallaha syadidul iqabi wa annallaha ghafurur rahim. Ketahuilah bahasanya Allah itu sangat keras siksaannya, tapi Allah juga Maha Pengampun. Jadi kudu imbang. Nek maksiat, kata Imam Al-Ghazali di halaman-halaman kemarin, nek
jadi santri kan yo aja terlalu taat tenang. Ya sekali-kali nakal gak apa-apa. Biasanya kok ngono. Sing penting nakal itu sekedar kesanggupan sampean, kesanggupan menerima hukuman. Aku misalkan nakal, gak sholat, nek sampean merasa kuat nanti di neraka ya silahkan, itu pilihan. Atau di pondok misalkan aku metu bengi dan sholat boleh sego goreng, merasa bahasanya besok siap dihukum ya silahkan, maksudnya seperti itu. Tapi ya iling bahasanya Allah itu juga keras siksaannya. Selain Allah Maha Pengampun, juga Allah Maha keras siksaannya. Bismillahirrahmanirrahim. Wal istiqsaru lan utawi manggon. Wal istiqsaru lan utawi menganggoni. Bil akhlaqi kelawan akhlak. Wal istiqsaru terusani wasayu lan menganggoni bil akhlaqi kelawan akhlak ar-radiyati kang asor atau akhlak sing tercela. Fa'alqi fi qulubihim fa'alqi mongkoni ba'no sira fi qulubihim ing dalem atine nas ar-ru'ba wedi. Warawahum lan meden-medeno sira. Warawahum lan meden-medeno sira ing nas. Wa hadirhum lan meden-medeno sira ing nas. Amma yastaqbiluna amma ing perkara yastaqbiluna kang madhep sapa nas ing mas. Minal makhawifi saking pira-pira perkara kang medeni. Wal ala menawa sifat wal ala sifat ibadi. Wal ala menawa pira-pira sifate batin menungso. Iku tataghayyaru iku dadi berubah. Iku tataghayyaru dadi berubah. Iku tataghayyaru dadi berubah. Wa ma'ashi wa ma'amila tudzohirihim. Wa ma'amila tulan kelakuan. Lan kelakuan sifat zohirin nas. Iku tata badalu dadi ganti apa kelakuannya. Wayatadoh haru lan padha ketinggal sapa nas. Lan padha ketinggal nas al-firsa ing demen. Waroh batalan tegese demen. Bitoati ing dalem taat. Waruju ala ninggal anil maksiati saking maksiat. Wahadalan utawi iki mazkur terus disebut kemang iku tariqul waqti iku dadan al-wa'di pitutur wan nasihati lan nasihat wa kullu malan utawi saben-saben wa kullu wa'din lan utawi saben-saben pitutur wa kullu wa'din lan utawi saben-saben pitutur iku layakun ora kena. Iku layakun ora kena apa hakada ora kena kullu wa'din hakada iku
Qori kang mazkur bahwa mengko utawi wa'dun iku balun iku wabalun bilahi alaman qala ala ing atase man qala wong kang ngucap sapa man wasami alan mireng sapa man. Terus selain kita dilarang untuk terlalu mengagung-agungkan lumani Gusti Allah, yang penting imbang ya. Kalau kita beri nasihat, nasihati wong, Allah itu Maha Pengampun tapi juga keras siksaannya. Makanya ini Arab maksiat ya pitung-pitung, syukur-syukur harus sampai maksiat karena konsekuensinya adalah azab. Seperti itu. Dan diterangkan di sini fa'al tifil qulubi murban. Ya saiso-isone dadekne atine manungsa kuwi cenderung wedi ambek Gusti Allah. Cenderung wedi ambek Gusti Allah dan supaya sifat batine manusia itu berubah dari perkara yang kurang baik menjadi lebih baik, dari perkara yang demen ambek dunya, demen ambek kemaksiatan itu menuju kepada taat dan kembali kepada ketaatan. Maka di sini jika ada seorang penceramah atau seorang mubalik yang tidak mendasarkan atau perkataannya atau ucapannya itu tidak mengandung hal-hal yang tadi atau malah memprovokasi, maka itu akan berbahaya buat pendengarnya. Kita sering misalkan sampai meningali YouTube atau meningali ceramah-ceramah di internet khususnya, karena kemampuan kita itu terbatas hanya di lingkup pondok. Tapi karena sudah ada akses yang namanya internet, ada sok krungu sing ceramah-ceramah model piye. Ya ada beberapa ceramah itu yang mengandung provokasi sing ngelek-ngelekni kelompok liyane atau malah membid'ahkan amalan-amalan kita itu banyak. Maka terhadap hal ini dikatakan Bismillahirrahmanirrahim, innahu ghaulun, innahu apa setuhune wa'id. Wong sing ngomong iki provokasi, sing ngomong iki sing gak bener-bener, innahu ghaulun, dikatakan kepadanya innahu ghaulun, setuhune wa'id kang ora ngantepi syarat wau iku ghaulun, iku setan. Wa syaitonun, lan tegese setan yadhabu bil khalqi, yadhabu kang lunga bil khalqi kelawan manungsa. Yadhabu bil khalqi iku lunga gawa manungsa. Bil khalqi berarti gawa manungsa ning artine. Yadhabu bil khalqi iku lunga gawa manungsa anit tariqi saking dalan. Wa yuhlikuhum, lan rusak sapa wa'id ing makhluk. Fayajibu alaihim mongko wajib ing atase makhluk ayafiru yen to mlayu sapa khalq minggu saking wa'id. Li annama krana setuhune perkara iku yusidu kang rusakake hadal qailu sapa ikilah qail min dinihim saking agamane khalq iku la yastati ora kuwasa bimithlihi kelawan sepadane man
asyaitonu sapa syaiton. Wa mangkanat lan utawi sapane wong kanat iku ana sapa man lahu iku keduwe man yadun apa kuwasa wa qadratun lan tegese kuwasa yajibu alaihi mongko wajib ing atase man ayun zilahu apa yen to nurunake sapa man ing hadza an mana birul mawa'idi saking pira-pira mimbar al mawa'idi pitutur wayam na'ahu lan nyegah sapa man hu ing hadza amma saking perkara basyara kang nandani hadza fa innahu krana setuhune mencegah krana setuhune mencegah min jumlati iku saking kekuasaan min jumlati iku saking kekuasaane al-amri perintah bil ma'rufi kelawan ma'ruf wan nahyi lan nyegah anil mungkari saking perkara mungkar. Terus ini kalau kita mendengar ceramah yang isinya tidak benar, provokasi atau apapun yang terkait itu, maka kita diharuskan untuk lari. Wis gak usah dirungokne, nek kamu kepengin ditutupi. Tapi biasanya ceramah-ceramah apik ya khususnya Jumatan wong lanang itu biasanya malah gak kroso. Wong khotbah adek langsung hampir rata-rata seperti itu. Dan kalau seandainya di antara sampean ada yang punya kuasa, ya misalkan di antara bapak ini ada yang ditakdirkan jadi bu camat, atau misalkan kangkangnya di sini jadi pak camat, atau misalkan jadi bu lurah, atau yang kangkang jadi pak lurah, terus kayak senang. Nah itu ya. Jadi kalau sampai punya kuasa terus mengundang ada ceramah itu yang isinya seperti itu, seperti provokasi atau isinya tidak benar, maka untuk mencegahnya atau menurunkan itu suatu hal yang harus. Nah, sampai bupati terus merumahkan ceramah itu malah provokasi, sampai munggah mimbar hidup nih, turun mudun. Itu ada banyak kasus-kasus seperti itu. Hidupnya disuruh ngalih atau disuruh turun supaya apa? Supaya jamaah itu tidak terprovokasi. Dan ini adalah bagian-bagian dari cara dakwah. Terus sebenarnya dakwah itu luas, ya tidak harus kaku karena audiennya itu kan macam-macam. Audiennya delok-delok iki kok wonge ngantuk, wae turu, wae rasane dijak guyon sekali-kali. Tapi nek guyon berlebihan itu tidak boleh. Di sini guyon atau isinya itu ibarat apa? Pada akhirnya hanya terakhir ya, intinya hanya terakhir. Itu salah satu metode supaya yang minimal kita tidak membuang-buang yang namanya nasihat. Karena Imam Al-Ghazali mengatakan nasihat itu kaya apa ini, kaya banjir. Wis kaya ngiling nih ae. Ada banjir, yang melayu. Ceramah juga seperti itu. Ya, ceramah itu sekedarnya yang penting mengingatkan kepada manusia untuk taat kepada Allah. Banyak ya ceramah-ceramah seperti itu. Ya pernah ada Bahaya kita ya anak itu dikisahkan, saya pernah mendengar kisahnya dari seseorang ketika beliau nyantri di Qatar. Beliau
ditantang sama seseorang. Beliau kan almarhum mugi dingapura oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu pendekar. Nah, pendekarnya itu gak cuma Pagar Musa, tapi juga beliau sesepuhnya SH. Lah SH sama Pagar Musa kan beberapa momen itu ada bentroknya, beberapa momen ya, tidak semuanya. Lah beliau ini awalnya adalah pendekar SH, lalu rembuk sama Mbah Yai sehingga pindah jadi Pagar Musa. Nah ketika beliau di Katerban, ya terjadi yang namanya bahasane wong saiki tawuran, bahasane saiki wong tawuran, sehingga saya nggak menyebut namanya. Itu ada seorang yang marah-marah lalu nantang santri dari Katerban, yang daerah-daerah desa nggih, wis gawe kuburan, wong piro itu mantan tentara, sudah dua kuburan, sudah membuat lubang dan nantang di sing wani rene ayo paten. Gak enak sing wani, gak ada yang berani dari santri sana. Akhirnya Mbah Yai kita Mbah Anam dewi udah dewi marani melihat di sing nantang diri melayu kabeh. Itu salah satu dari tindak nasihat. Ya nasihat itu tidak selamanya harus slow, tapi ya dengan cara apapun yang penting tersampaikan. Bismillahirrahmanirrahim. Wasalisu lan utawi nomor 3 mimma tada'u saking nasihat tada'u kang ninggal sapa sira iku Allah tukholito iku yen to ora nyampuri sira al awamira ing pira-pira pemimpin wasalatina lan pira-pira ratu wala tarohum lan ora ningali sira ing umarok wasalatin li anna ru'yatahum krana setuhune ningali sira ing umarok wasalatin wa majalisatahum lan lelungguhan sira lan lelungguhan bareng umarok wasalatin wa mukholatotahum lan campur sira ing umarok wasalatin iku afatun azimatun iku bilahi kang gedhe walawi betulita lan lamun den coba sira biha kelawan mukholatoh dak mingka ninggalo sira angka saking sira mad ahum ing muji umarok wasana ahum lan ngelem umarok li anna Allah ta'ala krana setuhune Allah ta'ala iku yaghdabu iku bendu sapa Allah idza mudahil fasiku idza ing dalem nalikane den mudah dan elem dan puji sapa alfasiku wong fasik wa dzalimu lan wong dolim waman lan utawi sapane wong iku da'a dunmakne sapa man itu lituli kelawan dawane uripe umarok fakot ahabba mongko temen-temen
ahabba iku luwih demen sapa man ayu siyallaha ing yen to den maksiati sapa Allahu Allah bi ardihi ing dalem bumine Allah. Nomor 3, dados ini kan enek papat perkara. 4 perkara yang harus ditinggal dan 4 perkara yang harus dilakukan. Dan ini nomor 3 dari yang harus ditinggal supaya seorang santri atau seorang yang alim itu tidak mendekat dengan pemimpin. Menurut Imam Al-Ghazali ngeten iki, ora tukholito, tidak bercampur dengan pemimpin, tidak melihat mereka, tidak mendatangi majelis mereka, karena itu afatun suatu yang bahaya. Nek seandainya sampai kok ditakdirkan seperti itu, kok dicedeki, maka sak iso-isone sampean itu meninggalkan mereka, tidak ngelem. Misalkan zaman biyen ini, zaman Imam Al-Ghazali atau Imam Syafi'i, pemimpinnya itu ada pemimpin yang zalim.